Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsana nyritake kita Al Hasan bin Muhammadin Az-Za'faraniyu. Sinten Hasan bin Muhammad Az-Za'farani. Nah, beliau iki terkenal napa? Jadi terkenal beliau niki seorang tabi'ut tabi'in. Ya, tapi terkenal cok seneng gawe Za'faron. Yang kayak Za'faron, bahkan Za'farone niki nek ada di tangan beliau kuwi nggadahi faedah sing macam-macam. Mula nek jenengan gadah minyak Za'faron tawasul ngene Hasan bin Muhammad Az-Za'farani. Nah, engko insyaallah minyake ora mung dadi minyak wangi, dadi liyane. Hadatsana Hajjaj bin Muhammadin qala bin Juraijin hadatsani Muhammad bin Yusufa anna atau abna Yasarin haddatsahu. Setuhune Atok bin Yasar ora bangsuli malih haddatsana Hajjaj bin Muhammadin qala dawuh sinten Hajjaj qala Ibnu Juraij dawuh sinten Ibnu Juraij haddatsani wis nyeritake ing ingsun sapa Muhammad bin Yusuf anak atau aing setune Atok bin Yasar iku haddasahu iku wis nyeritani sapa Atok bin Yasar hu ing Muhammad bin Yusuf. Ai akhbarahu di dalam riwayat yang lain. Wonten sing akhbarahu to? Nggih. Ane akhbarahu berarti sing riwayatke rada mamang sithik nek haddasahu iku ya yakin. Monggo Mas milih sing ndi. Anak Ummu Salamah yang setune Ummu Salamah iku akhbarat. Teman-teman wis ngabarke sinten Ummu Salamah. Nggih. Bu ing atau anak yang setune Ummu Salamah korobat iku nyuguhi. Intine Ummu Salamah niku garwane Kanjeng Nabi, korobat iku nyuguhi, tegese nyedhake kan nyuguhi. Sinten Ummu Salamah ila Rasulillah marang Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyuguhi ing napa? Jamban ing daging iga. Iki nek ketemu Kang Soki repot jamban ing jamban ngono repot. Soale jamban ing sapi teng lha repot. Soale nganu, dina iki beliau ki gek plesetan terus. Kuwi nek Samail Samidiah jamban artine sapi teng. Beto nek Samail Muhammadiyah Kanjeng Nabi remene jamban iku napa daging iga. Daging iga. Tapi nek Samail Samidiah Mbak Sami disenenge jamban. Nah, Kanjeng Nabi niku remen jamban maswiyan daging iga maswiyan kang den panggang tegese iga bakar. Lho, ngene iki lho. Ya. Dadi awak dhewe iki nek misale sekali-kali mangan iga bakar kuwi ngamalke hadise Kanjeng Nabi, ora tempe terus. Nek kakehan gitu. Ampun. Sekali kali. Oh, ngoten. Wah, nek iki bola-bali repot. Jadi Ummu Salamah ini garwane Kanjeng Nabi. Beliau ya Allah pokoknya nek Kanjeng Nabi remen napa langsung dituruti. Ya, beliau nyuguhi korobat. Nyuguhi napa? Daging iga kang den panggang. Panggang maksudnya dibakar. Jamban maswi. Ya. Fa'akala mongko dahar Kanjeng Nabi minhu saking jamban maswiyan. Fa'akala mongko dahar minhu sinten Kanjeng Nabi minhu saking iga panggang. Sumakoma mongko nuli-nuli jumeneng sinten Kanjeng Nabi ila sholati marang nglampahi salat. Wa matawaddu alan ora nganyari wudu sinten Kanjeng Nabi. Lan boten nganyari wudu sinten Kanjeng Nabi. Faedahe
faedahe hadis niki nomor setunggal. Hadal hadis dalilun ala anna aklalah mi niku napa? Layung kidul wudu. Iki dalil bukti bahwa makan daging itu tidak membatalkan wudu. Loh, terus bagaimana dengan madhab Hanabilah, madhab Hambali? Madhab Hambali niku nek dahar daging kan batalke wudu. Bagaimana? Soalnya Nabi nate ten fikih niku Nabi memang pernah ketika habis dahar daging beliau wudu. Akhirnya madhab Hambali menganggap makan daging niku batalke wudu, maka harus wudu lagi. Lho kenging napa? Krana nek dahar daging niku nyebabke apa antok. Ora antok dudu. Ngono ki lho. Kan apa glegeken antok. Lah glegeken niku nek ten gene madzhab Hanafi, Hanafi Hambali batalke wudu. Jenengan salat kok glegeken batal. Tapi mboten Syafi'i, nek Syafi'i mboten napa. Nah, itulah kenapa kemudian diseimbangkan hadis niki. Kanjeng Nabi akhirnya niki yang diambil istimbatul ahkam kali madhab Syafi'i bahwa gak batalke wudu glegeken dahar daging niku mboten batalke wudu. Buktine napa Kanjeng Nabi badhe dahar daging tapi langsung salat ketika wonten iqomah qomat. Nah, dadi mboten batalke. Nomor kali faedahe al wudu mustahabun lil insani ida akala syai'an tobaha alan nar. Tapi meskipun orang batalke wudu, tajdidul wudu bagi seseorang yang habis makan sesuatu yang dimasak dengan api, itu sunnah untuk berwudu, untuk tajdidul wudu. Ini madhab apapun, termasuk madhab Syafi'i. Jenengan berdahar sesuatu yang dimasak nganggo api, apa misale? Iku bakar mau. Terus sate, lho sate malah kok wedang kok kopi kan dimasak nganggo api. Lho nek nganggo dispenser piye? Zaman Nabi kono dispenser. Dikias. Lho kenging apa kok kudune diwudoni? Mboten kudu diwudoni tapi lebih baik mustahab sunnah berwudu karena sesuatu yang dimasak dengan api niku bisa membuat panas. Khawatir emang ke salat mboten mulane kesunahane mungguhe semua madhab di napa tajdid wudu. Ning cara mboten wudu pripun? Mboten napa-napa. Faedah nomor 3, ar-rasulu ma'azudihi fit dunya illa annahu akala sayyidat ta'am. Loh, makanan yang terbaik itu tidak mengurangi kezuhudan. Bukti napa Kanjeng Nabi lah nyuwun sewu sak zuhud-zuhude makhluk, sak zuhud-zuhude menungso, tapi beliau nggih sekali-kali memakan sayyidat ta'am. Sayyidat ta'am iku tegese napa? Makanan yang terbaik. Makanan terbaik contohnya termriki iga bakar. Nek kalau wingi contohnya niku napa? Daging burung unta. Angel kuwi. Jadi kezuhudan itu tidak diukur dari makanan. Nging yo aja keseringan mengko darah tinggi. Jadi dahar niku kudu seimbang, minimal ngeten. Jenengan nek saged seminggu niku ada 1 hari, contoh misal hari Jumat napa-napa lah, tapi kesunahane hari Jumat jenengan niku dalam tanda kutip nyenengke awak dhewe. Nyenengke awake dhewe. Cara mendinane misale wong anak rantauan to, rantawane wis nanggone sing beli-beli ngono iku to. Nyenengke awak niku nggih penting. Sepenting nyenengke awake mboten krana maksiat. Apa meneh nek uripe sik dhewe kok ora nyenengke awak ki ya rugi. Sekali nyenengke awak mancing ora oleh-oleh. Stres tambah. Wah, iki gak bakat mancing ya emosi. Nah niku faedah daging iga. Lho malah faedah daging iga faedah hadis niki.